Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Antonia Mikaela Arimbi NPM 4 03 gangsal 01 Ting mriki kula badhe nembang Asmarandana laras pelok patet 5. Kagem tugas basa daerah basa Jawi. Dosen pembimbing Dr. Gale Istiningsih Magister Pendidikan. Asmarandana nggambaraken rasa katresnan. Katresnan dhateng tiyang sepuh, kaluwarga, sesami, bangsa saha Gusti Allah. Ting mriki wonten guru gatra yaiku 7, guru wilangan 8, 8, 8, 8, 7, 8, 8. Guru lagu I, A, E, A, A, U, A. Tembang iki menika Asmarandana. Asmarandana migunakaken laras pelok patet 5. Tembang menika nggambaraken katresnan lan rasa asih. Salajengipun kula badhe nembangaken tembang Asmarandana. Sugeng midhangetaken. Titi laras. Monem cici, cici rolu roci. Monem nem nem, nem nem monem pat monem. Monem ci nem mo pat. Nem ci ci monem mo. Mo pat nem mo luroji. Lu mo nem mo lu. Nem ci rolu roci. Cakepan. Samyo mawa atataweng. Awarana neko. Amba baroeng awarna. Micara kaduk gumuna. Kuminter kumasura. Amedharaken wuwuruk. Ngaku asis wicaksana. Matur nuwun.